warahmatullahi wabarakatuh. Bermanfaat itu bahasa. Halo pemirsa semuanya. Jadi di sore hari ini aku wis tangi turu ya, wis mengisi energi. Ini kenapa nek mata aku kok ngono tenanan? Yo yo anu guys, geleme siji-siji, soalnya iki mejane jare kok sakmene. Soalnya kita kayak meja sing sitok mendelep. Iya, tak garap dhewe, engko tak deloke yo yo. Halaman 11, ndang. Gak oleh sih lempar-lempar. Jadi iki kayak wis LKS sing ora yo guys. Nah, iki tak kon garap. Tak deloke sik ya, ayo memahami. Ini dibaca dulu, sing ayo memahami dibaca, ndang. Ndang, dibaca. Yang kalian amati memakai tanda titik dan Gimana, tanda Bang? koma. Kalian telah mempelajari tanda titik di kelas 1. Sekarang kalian akan belajar tentang Tanda. Tanda koma. Tahukah kalian apa itu tanda koma? Tanda koma disimbolkan dengan Iki kok ngene. Nek titik kan kok ngene. Titik kan kok ngene. Nah, iku nek koma duwe ekor ngene. Ekor. Duwe koyo cempikan ngene sithik. Dadi nek kowe nulis ngono kuwi kan iki barisane ngene. Nek koma iki ngene, tak jejer ambek titik yo. Kok ngene ya. Yang Tanda koma terletak di tengah kalimat. Hah? Endi? Iki oh, tanda koma terletak di tengah kalimat. Jadi tanda koma kuwi gak enek sing ning akhir kalimat. Nek ning akhir kalimat kuwi tanda Tik. Kayak ngrungokno piring ya rene ya makane. Apa apa mejane? Iya. Jadi apa yang ngerjakno dhewe ya wis tak beno ya. Dikit aja rada kurang mengisor, guys. Jadi apa garap dhewe ya wis ben kok karek tak deloke bener apa ora, ndang garap dhewe, jajal dibaca sik kuwi. Ayo memahamine. Terus wis baca nang iki. Berikut apa iki? Berikut Penggunaan. Penggunaan dari tanda koma. Sebentar. Tanda koma digunakan untuk memiliki Beberapa beberapa unsur. Unsur. Jadi iki tanda koma iki koyo kayak piye yo? Kayak misalnya iki ayam baca coba. Ayah membeli daging. Ayah Ayam. Ayah daging sapi dan ikan. Nah, iki kan yaya macane langsung jablas ya yo. Nek nek koma nih merek produk dikai jeda. Jadi ayah membeli daging ayam, daging sapi, dan ikan di pasar. Ngono. Jadi gak langsung jablas. Jadi iki tanda koma iki gunanya koyo piye yo? Koyo ngekei jeda, jeda nggo kalimat selanjutnya. Ngono. Coba jajal bacane. Ayah memilih daging ayam, daging sapi, dan ikan di pasar. Sing di apa jedai kok pas bagian komane tok, liyane gak usah. Jajal iki. Dibaca. Nih, Iki kan enek tanda koma. Edo, Rani, dan Sinta bermain bola bersama. Nah, ngono. Terus ini. Baca. Mana woi? Yang dua. Tanda koma digunakan Di bahasa Indonesia, guys. sebelum kata hubung. Ini sebelum kata hubung. Nah, kata hubung kuwi kan enek tetapi, sedangkan, ngono kuwi ya. Nah, terus iki komane iki kudu didelok sebelum kata hubung. Paham? Baca coba iki. Jadi dina iki acarane anu yo, guys, yo belajar pas sampai sore. Menyelam apa menyelam? Menyelam. Iki jajal bacane. Burung mencoba menyelam tetapi tidak dapat berenang. Nah, iki jajal. Ayah bekerja di apa iku? Kan Kan tor. Kantor. Sedangkan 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 ibu bekerja di rumah. Terus iki setelah pemahaman iki kowe wis paham. Nah, iki berlatih. Ayo berlatih. Iki perintahnya dibaca. Ada kecil. Perintahnya iki. Calon maca perintah dibaca sok. Lagi kan. Iki lho, iki kan ini Ayo nang ngene iki jenenge perintah, kaya apa jenenge, kaya ayo berikan ini. Iki kan kok mengajak, kaya memberikan kowe perintah bahwa kowe iki ndang nyentangi iki ngono. Nek iki soal, ndang baca. Ayo Berilah. Berilah tanda centang pada kalimat dengan Tanda tanda koma yang yang tempat tepat, yang tempat tepat. Tepat. Berilah tanda silang pada pada kalimat dengan tanda koma koma yang tidak tepat. Tepat. Jadi nek menurut Yaya iku salah, kayak salah. Nek bener centang, ndang. Ada kelinci ya, ayam dan musang di kebun. Jajal. Kuwi penempatan komane bener apa ora? Sing iki, sing apa sesuai ambek nomor 1 iki. Didelok iki sesuai ya. Iya. Jajal garap dhewe ya, sing 2 nganti 4 garap dhewe. Nek iki kan tanda komane delok. Tuh. Iki kan tuh. Ada kelinci, ayam, dan musang di kebun. Iki yang ngono, ayah membeli daging ayam, daging sapi, dan ikan di pasar. Oh, berarti iki sesuai ambek contoh sing iki, sing nomor 1 iki mau. Benar. Benar berarti, centang. Udah, sing nomor 2 nganti 4 ya ya sendiri. Jadi ya aku sore ini diberi tugas untuk mempelajari ya kayak ya ora sing resmi tenanan ngono gak ya, guys, sak iso aku belajar ini. Jadi wis enek LKS e, jadi tak kon garap ambek tak jelasno sithik. Ya Allah. Wis paham? Paham ora? Tenan ora? Nek urung paham iki ya garap ning kono, yo yo ben dene. Ya ngono. Kakak Isa. Yo yo gantian yo. Sini yo yo. Yo. Dene anu dene ben maca dhewe sik yo. Dah. Dua. Ya nang baca. Dah baca. Baca yang keras. Ndak piye. Baca baca. Iki bener ora? Oh, salah. Soale Salah. Soale apa? Salah. Iya, soalnya apa? Maksudnya, Alasannya apa? alasannya apa? Karena apa? Karena tanda koma digunakan sebelum kata hubung seperti tentang. Lah iki emang enek tetapi. Tetapi. Enek tetapi, enek tetapi, enek sedangkan, gak enek kan iki. Kenapa dek salah? Perkara iki anggrek melati di depan kata dan iku gak ada koma nih. Jadi dia salah. Iki harusnya ada dan apa ada tanda koma di sini. Harusnya soalnya nek ada. Ada kayak penyebutan beberapa objek kok ngene iki. Iki sakwunge dan kedua nek koma. Dan nomor 3. Aku rada umum, guys. Membeli jeruk, buku dan Duku. Buku dan Melon. Lot. Salah apa benar? Benar. Enggak. Nah, nanti delok oh. Iki tanda komane didelok. Tanda komane iki seharusnya kok ngene. Jajal kayak koma, sing kurang kayak koma jajal. Tapi kurang gak komane menurut Yaya? Tenanan no nek anu nanti. Kurang gak? Kurang. Endi kurangnya, sing endi? Kayak tanda koma. Kayak tanda koma sing kurang. Ini. Buku. Iki kan anu awal lah yo, Dinda membeli jeruk. Iki kudune saurung apa, aja mbok kayak ning kene, aja mbok kayak ning saurunge jeruk komane. Kene kene sawise jeruk. Ini. Soalnya kan menyebutkan kaya apa sing dibeli Dinda. Jadi pertama sing dibeli kuwi gak usah mbok kayak koma sik, terus kedua saurunge sing kedua kuwi kayak koma. Jadi ning kene komane. Sini. Terus ndi neh? Wes. Dah. Wes, berarti ini salah, soalnya kurang komane. Nah, iki Wah, gajah tidak gesit. Gesit, tetapi tubuhnya kulap. Ku, Ku, delok iki. Ku, A T ku A kuak, ku T ndi? Kuat, Baca oh, kuat. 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 Nah, iki lihat. Bener gak? Benar. Karena Kuat. Karena iki pernyataannya bener karena Tubuh gajah tidak gesit, tetapi tubuhnya kuat. Iya. Bener kan? Benar. Nah, alasannya apa teh iso iki bener kalimatnya? Aduh, kata Dibaca itu yang nomor 2. Dua. Ah, ang, Iki loh. re. Tanda koma digunakan sebelum kata hubung. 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 Nah, iki seperti tetapi dan sedangkan. Nah, iki kan enek kata hubungnya, tetapi. Terus iki komane yo tidak ning sebelum kata hubung. Jadi iki bener apa, tanda penempatan tanda komane bener. Wes. Nah, iki garap Jaya dhewe. Iku kan wis sampe tak jelasno, ndang, kono. Ini Yoyo. Wis ben dong garap, guys. Yoyo, Yoyo wis bar. Heh? Iki lagi anu ini lagi statue. Bar iki matematika ya. Seneng pora matematika? Matematika tambahan. Tambahan. Aja digarap asal lo ya. Ndang. Kok tak delok. Wis bar sing mang. Sing mang wis bar. Yo bar kita deloke. Wes bar belajar, Mam. Nak, lele masakanku cah. Enak eh? Enggak. Enak. Masakannya Dik Salwa nang. Masakannya Dik Salwa. Ya, Mam. Ya. Ya, pokoknya bar iki. Nek wis bar HP, wis ya. Mangan wis bar belajar, terus HP, terus bar ki wis, maem. Kalau ini ya. Dene dolanane yo mewarnai. Dia nak Bacanya sini. Dia nak gambar rapi mah. Hah? Dia gambar rapi. Ya. Nek yo yo. Eh, enggak butut. Ini ya. Nek yo yo. Tuili. Yoyo tuh tidak begitu pandai menggambar. Jadi sih Pandai, oh yo pandai. Pandai, yo. Sesuk gambar apa sesuk? Sesuk Dari nunggu iki. Tak kon gambar mobil wis. Yoyo gambar mobil, Yaya gambar apa ya senenganku biyen. Gambar anu kok, gambar langsung kok. Iki lho. Nah, iki kan mewarnai, kan gambar langsung. Iki kan mewarnai digital. Ya gambar mobil. Ya? Gambar mobil. Ya tak gambarno mobil tapi apa kowe sing ngewarnai yo ya. Sesuk nek eling. Nah, ini ceritanya itu Piye? Kuting aku. Aku salah mengambilkan. Tanda ya lah. Terus ukurannya salah. Ya. Tak kira urung jipuk, tak jipuk nang. Wah, 0,6. Enak banget. Tak pokokno, guys. Susu MBG nih. Imam hasil belajar. Menikmatiku. Hah? Hasil belajar emang ya. Ya lumayan apa mudengan. Awas nek anu. Nek Yoyo gak roh, Yoyo mau tak awori kok. Kowe urung matematika eh? Jajal ya, langsung ya iki. 3 tambah 2. Nganggo sendok ya. Nganggo sendok. Yaya jajal. Yaya 3 tambah 3. 6. Eh kok bilang? Iya. Iya. Nganggo sendok. Glogok kowe engko. 10 tambah 2. 12. Ki wis kelas 2 ya. Perkalian wis iso. Perkalian? Hah? Patean. Ora patekan. Eh. Patekan yo iso sithik. Gak pateo. Gak patek. Masuk ya. Gak pateo ini ngene nek patekan e. Berarti ku patekan apa? Terus mang yo aku kan loroi aja brok-brok. Brok-brok iya apa? Ning kono apa, Mah? Bengok-bengok. Ya jane yo ameh mirip-mirip yo, cuma ki kok beda no. Bae. Kan ning kene kok berak-berok, bengak-bengok. Wes HP-ne matiin sik nek Mam. HP-ne matiin. Mam dulu matiin, kecilin, matiin. Matiin sik ya, Mam fokus Mam. Nanti nih HP-ne. Kita tetep ning kene. Wes Mam. 5 kurangi 3. 10 kurang 9. 1. 10 kurang 7. 3. Ya ora anu ae cepet-cepetan kok iki. 12 kurangi 3. Ayo. 9. Iya. Nek hitung-hitungan yo. Nek gambar anunan iki. Ya. Jadi kayak duwe ciri khas masing-masing yo. Iki mang urung matematika yo, sesuk matematika. Perkalian, Matematika. heh? Kalau anak matematika. Bahkan iki mang urung matematika deh. Kowe nek mam nek kaya ning warung nek. Sing gelem nangkring. Endi? 2 kali 2. Berapa? 4. 2 kali 2 4, 2 kali 4. 2 kali 4. 12. 16. Ora. 4-nya 2 kali. 4 tambah 4. 8. 8. 8. Nah, perkalian, aku kayak perkalian kelas piro yo? Iya kan wis kelas loro. Iya, kelas 2 wis diwarai aku kayak matematika iya. Kayak piye yo? Nek dijelasno pas turu ya yo. Jelasno Putri kamu tidur. Nek tek turu. Jewer ya. Aku pernah ngono. Gak suka. Ya aja turu wae, ngono kuwi gak baik. Makanya aja main HP. Nek Daripada masa turu di sekolah. Ya Mas aku kan dihukum. Ya wis mbah gak roh. Dia ngombe obat tuh. Mbah. Sekolah ngombe obat itu. Ya Allah, ya wis guys. Batuk pilek loh kan dia kan. Iya, batuk pilek kan kering ngantuk ya. Wes guys ya, iki pokoknya sekian dulu ya konten belajar cah iki. Sing sitoke purik. Ki kenapa ya mah ambek aku he? Bad mood mang. Ya wes guys, ngono ae ya, doa terbaik buat semuanya. Jika ada salah tadi atau perilaku yang tidak berkenan, kita semua minta maaf yang sebesar-besarnya. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah, se. Dadah, dadah.